Sidoarjo lan badhe kawiwitan inggih menika adicaranipun Bedayan Sekarsari. Kita tanjakaken artis-artis saking Ludruk irama baru setunggal boko setunggal kang dipandu kalian Diajeng Indira. Sumangga Cah Ayu. Yang pertama, wes terane mari ya. Dian Aurora. Dia. Yang kedua, penarinya irama baru ini Kak. Ginu Iya. kuwi. Ayo sing mburi, Pertama, ana Kak. sing takon nomere ta iki. Yang ketiga, Ada siapa, Mbak Kak? Tari dan ada si Gemol Intan. Yo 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 yo. Ja. Intan kali, lagu kali. Arep ra ono mati. Intan hati, kula ganti. Timbang lo. Pancene nek jek enom kuwi ya ngono, gurung iso gradak-gradak. Halus tenan. Nyalon sing nang mburi iki sapa yang menampakkan diri iki? Ayo mo persiapan dirimu sayangku. Tambah pewunder-wunderkan kali to Kak ya. Loh, lah iya. Tambahan, Kak. Ada Mbak Reni dan Mbak Indar. Loh, tidak jadi menyusul tah kuwi. Hah? Oh nggih. Monggo. Nek di egal bakangi. Le. Tambah ngantuk iki Kak. Tambah ngantuk. Tambah suwe tambah bunder-bunder iki Kak. Kan? Bunder. Lah, ada Bu Wiwi pelawaknya irama baru yang cantik. Ada Bu Arti dan ada Bu Asik. Aduh, ngageti kan sini. Medeni kancane. Gak bola. Mengko nek mulai awas gak bola. Ayo Cah. Loh. Egelane being. Loh. Loh. Ngundang penontonane. Yo. Jang. Buka titik. Das. Nggih, di belakang ada lagi Mbak Yu Yeni dan Mbak Yu Iis. Lah iki artis si irama ginu-ginunya baru, Kak. irama Sing ditunggu-tunggu baru iki, Kak. iki ditunggu sekali. Mangga Denayu. Lalah berbaju putih ngene. Ye. Anti ngantuk Di iki, Kak. belakang. Tonggone ngantuk Kak. Mamaku jangan dulu.
berbaju kuning jangan dulu spesial. 3 spesial, 3 bersaudara pokoknya. Ayo diongkek mbake. Menika bintang tamu nipun Bu. Yes. Kak ana mboke gak seru pokoknya. Ada Monggo. Buri. Yuk. Kaprol ya. Loh ya kandhani. Kandhani nek gak ana bintang tamu telu ra seru. Ada Munas dan ada Bukot. Sampun jangkep nggih menika. Ayo dimulai lagi kita koprol bareng-bareng. Pripun jos kan nggih irama baru nggih Bu Ya nggih. nggih, Jos. sampun. Niki casingnya Tombong ngantuk sedaya. jare Kak. Yuk. Ada Mbak Dian Aurora yuk. Ayo senam bareng yuk. Buriai. Dan krimis raume suwes banyu kanggo metes dadi saksi kono nangis wong sing tak tresnani teko ninggake aku sewang jroning uripku yen durung cecer sliramu sumilih duduk kalbu rasa kata amat akari lara dadaku lewat kumbang kanan moko pisau dadi
sumilirik yen tansah duduk kalbu rasa kentak lembut gawe lara Matur sampeyan nuwun Pak Hari. kembang Siti ngatur rezeki kang barokah salahipun nyawer sithik. tombo kangen iki kandang moyo rino wengi Matur sembah nuwun Pak Bambang.
Surabaya kutane Jawa Timur tlatah Kalokoda di kutha Pahlawan Surawani banyu pakewa cedane dadi pawitan revolusi bangsane 10 November patang puluh lima cilaka tur angkara digempur lebur luluh nyoto gedeka prawirane pramuda kasusilan ning arek-arek irama baru Surawani banyu pakewa cedane dadi pawitan revolusi bangsane Singosari mojo pait nyoto agung pangajak dadya tepa palupi ing aluhung foto rupa sorae terus gemuruh suarane pembarisan arek-arek irama baru matur sembah nuwun kagem bunga-bunga sosialipun. Selesai sudah dari hadapan Anda. Itulah seniwati dari Ludruk Irama Baru. Selanjutnya, Anda jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Karena Anda akan dihibur oleh pelawak-pelawak kebanggaan Ludruk Irama Baru. Saya Indira Indah dan Saya Desi Agustin. pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.